Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu ingkang bahagia. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mestakaken Diakon Laurentius ingkang dados martir ing Roma sekitar tahun 258 utawi abad ketiga pertengahan. Diakon Laurentius menika dados pimpinan saking diakon cacah 7 ingkang tugas utaminipun ngladosi para imam lan Sri Paus. Lan jejering diakon Laurentius estu ngetingalake kados pundi dados abdi-abdi dalem Gusti Yesus lumantar ngladosi Bapak Paus Sixtus ingkang kaping kalih lan sacara mirunggan wonten ing peribadatan pasaman suci. Sarta Laurentius dipun pitados ngelola raja brananing pasamuan ing Roma. Mirungganipun nggih kados pundi raja brananing pasamuan dipun pigunakaken kangge ngladosi para miskin ing tanah Roma. Menika ingkang nuwuhake menika ingkang dados srana kangge ngetingalake katresnan dalem Gusti marang manungsa kanthi peduli asung pitulungan dumateng tiang-tiang miskin. Lan menapa ingkang dipun lampahi dening Laurentius menika estu dipun raosaken dening masyarakat Roma, saengga Laurentius menika tumraping masyarakat Romawi, tumraping masyarakat Roma dados diakon martir sing paling terkenal. Sinten mawon kathah masyarakat Roma sing tepung merga anggenipun leladosan srawung kalian wong-wong cilik, wong-wong miskin, bagekake raja brananing pasamuan kanggo nulungi wong-wong miskin sak Roma. Ning ing jaman menika tiang-tiang Katolik nampi panganiaya lan dikuya-kuya dening kekaisaran Romawi. Mirungganipun ing jamanipun Laurentius menika Kaisar Valerianus ingkang dawuh marang para serdadune supados nyepeng Bapak Paus para imam lan tiang-tiang Katolik lajeng dihukum pati. Laurentius ugi ngalami sing mekaten. Rikala didangu supados sowan marang prefektur Romawi, Laurentius dikenal ngelola raja brananing pasamuan. Mila pimpinan Romawi kepengin supados raja brananing pasamuan dipasrahake marang negara. Nah, rikala Laurentius masrahake raja brananing pasamuan pranyata sing dipasrahake wong-wong miskin sak Roma. Nah, menika sing adamel tumraping pimpinan Romawi dados boten rena ing penggalih, dianggep penghinaan. Lajeng Laurentius dicepeng, dihukum pati kanthi dilebokke keranjang wesi terus diobong, dibakar. Laurentius boten keguh, boten miyur ning anggenipun mujudake pangladosan ing ngarsa dalem Gusti kanthi total. Nah, menika kula kinten sing saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami anggenipun pelayanan ing ngarsa dalem Gusti dumateng pasamuan suci. Kadangkala awake dhewe jaman menika wis do wegah pelayanan. Pelayanan menika mung ngentekke wektu, tenaga, pikiran ning ora entuk apa-apa.
Ing jaman sing bermental materialistis lan materialisme, kadangkala awake dhewe rumangsa pelayanan ki wis ora piguna. Mila kados pundi kula panjenengan jejering umat Katolik wonten ing pundi kemawon, wonten ing situasi menapa kemawon, ciri wanci karaktere ya pelayanan. Dadi pelayan-pelayan sing penuh kabungahan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 12 ayat 21 ngantos dumugi 26. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, "Aku kandha sakbenere, gabah gandum yen ora tiba ing lemah lan mati, tetep mung saelas, nanging yen tuwuh bakal ngetokake woh ngemoi. Sing sapa ngeman uripe bakal kelangan, nanging sing wani ngorbanake uripe ana ing donya kene bakal gawe slamete tekan ing urip langgeng. Sing niat ngabdi marang aku kudu tutburi aku, lan ing endi papanku ing kono uga papane abdiku. Sing sapa ngabdi aku bakal jinunjung ramaku." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak aos nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem anggenipun ngayati gesang saben dinten tutburi Gusti. Diakon Laurentius sampun mujudake kanthi cetha wela-wela kados pundi dados murid dalem Gusti sing sampurna. Gusti Yesus ngersakake supados para murid dalem nggih wani ngorbanake uripe, wani kelangan urip lan tutburi Gusti ana ing ngendi wae. Mila yen kula panjenengan jejering murid dalem Gusti ngakeni kepengin dadi murid-murid dalem sing sampurna, ya lumantar pangabdi utawi pelayanan dumateng sesami menika srana ingkang paling cetha dados murid-murid dalem Gusti Yesus. Temtu ingkang paling alit nggih wonten ing brayatipun piyambak-piyambak. Kados pundi ngayati pangabdi pelayanan ing keluarga, melayani bojo, melayani anak, melayani wong tuwa. Menika dados rana sing paling cetha saben dina. Mila kula panjenengan saged ngaca lumantar sabda dalem Gusti dinten menika, apa aku isih duwe semangat pelayanan sing gedhe, apa malah kosok wangsule aku wis ora duwe semangat pelayanan, mung ngarep ngelabui bojo wis sok-sok kanthi ati sing ora ikhlas, ora legowo, ngladeni anak-anak kadangkala ya karo nesu-nesu, karo emosi. Nah, yen ing atase melayani keluarga atine wis ora ikhlas, atine wis ora bungah, apa meneh ngladosi wong liya. Ning dadi pitakonan, yen anggenipun ngladosi tiyang sanes malah bunga, malah seneng ning ngladosi keluargane dhewe ora rila, ora legowo. Aja-aja atine wis ora bener, aja-aja wonge wis ora normal. Awit pelayanan sing diwujudake wonten ing brayat kedahipun nggih lajeng asung pitulungan, asung pambiyantu anggenipun kula panjenengan
ngladosi wonten ing tengahing masyarakat ing tengahing pasamuan. Ampun ngantos malah kosok wangsulipun neng gereja sregep banget ning omah keleleran. Neng masyarakat terkenal apike entengan ning neng omah nesu-nesu. Nah menika tentu boten pas. Mugi-mugi kula panjenengan sami sansaya saged mujudaken pelayanan kanthi penuh kabungahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.